Napa leres to Mbak Lisa ingkang dipun dawuhaken Mas Gareng menawi kados pepiling gubuk asmara menika klangenanipun Mbah Ponorogo. Leres sanget wonten pundi papan setiap acara bersidesa mesti ada permintaan itu. Oh, ngoten. Ya, selalu nggih. Nggih. Waktu jam 12. buka puasa. Waktunya sahur. Oh ya. Niku kangge pengiling-iling awake dhewe syukur karo Gusti nganti jam 12 iki tasih dipun paringi sehat walafiat ngoten. Ki wau gawa gubuk asmara ki ya dawahe jam dinding mania. Jam dinding mania. Ya, jam mania. Ini kita kirimkan untuk seluruh Mbah Lurah yang hadir. Nggih. Mbah Lurah Sono Keling juga. Kemarin Betul, kita di nggih. sana beliau Nggih. hadir dan juga semua Mbah Lurah yang hadir. Pokoknya Ya. tanpa terkecuali terima kasih. Betul. Sudah nggih. lengkap. Mbak, anu Pak Trimo. Trimo Nggih. juga penggemar wayang semua. nggih. Alhamdulillah. Kok ajae do akrab men to karo Mbah Trimo bareng? Nggih. Kandhane kok. Oh, apa benten niku jan CS Elisa lho Mas niku. Oh alah, kula dereng kenal, dereng nate ditanggap marai ayo. Tapi hadir terus kalau panjenengan ada wayangan, Oh, nggih. Mbah Trimo tuh pasti nyusul. Oh nggih sembah nuwun Ya. Mbah Trimo. Anu Pak, kalian ngaturaken wilujeng daru Mas Arif Lumer. Mas Arif Iya. Kowe yo kanca to. ya. Kowe kanca apa ayo ayo. Kowe ana apa karo Mas Arif? kanca to. Loh, Mas Arif Lumer ini setiap Pak Yoyok Mayang itu selalu hadir. Selalu Iya. komen apa itu postingan TikTok saya selalu dikomen. Ya Pak Yoyok apa setiap Birgita hadir? Ya setiap aku bareng. Iya. Alah, Oh, kuwi lho nganti untune dibegel kaya ngono lho. saking ngefane kok ben padha kok. Nggih. Niku tebih lho saking Lumer Madiun Betul, Betul, usul betul, begini betul. mriki. Kota Madiun rada rono to. Nggih. Ya arep pengen ro Birgita karo Elisa ngono wae tenan. Nggih. Diwangi suk-sukan teko kene. Ugi kulaturaken dhumateng Bu Sri, Pak Jono tebih saking Surabaya menika nggih selalu rawuh. Nggih, Ngoten niku. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nggih. Saksi-saksi dari Magetan, Saksi-saksi yang Blitar, hadir merapat ngoten nuwun. nggih. Kita apalah kita tanpa penggemar ya Pak Yoyok. Betul, nggih, nggih, nggih. Monggo bawanipun dhisik coba kaya apa? Ayo kowe sik, Bir. Ayo, nggih. Luduk asmara. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur Mang Matne niku Mas Gareng. Nggih, nggih kula Mbak Lisa karo Mbak Birgita iki kaya kakang adi lho. Nggih, tenan kok ya. Ngelak to. Iya. Jan sumpapno nek cara wong Jawa ki glathik tunggal sak gawa. Oh iya to. Nggih, glathik tunggal sak gawa. Nggih. Gila apa wi glatek ninggal apa? Glathik tunggal segawa. Tunggal segowo iya apa? Segawa ki bentuke ki wis to aku tak WA. Ya kok dadak Jelas loh, wong keterangannya suwe- kudu jelas loh. Yo yo jelas Emang jelas. WA-mu wis dilepoke WA-ku. WA-mu rata apik. Sing dilebokne mbek aku kok asline. Tegese lek enek job-job ngono kuwi lho. Lho, cantik kabeh to Mas Gareng. Nggih. Lho, sampe jejerono rada nyedak Birgita. Nggih, nggih. Lho, aku ndelok kok TV masalah Mbak Lisa kaya Sri Huning, Mbak Birgita kaya Sri Tanjung. Wah, Gareng kaya Sri Gala. Mas, jenengan mau getok karo
mimik to. Ah, lah. Tak cucupe. Aja. sering Aja dalam. nesu ngono kuwi ayo. Buat- Nggih. Gaga. Yo, Mbak Lisa. Ayo. Lingsem yen kemutan lelampahan kang wuri. Yo, Bir. Tresno tulus nadyaning gubuk asmara. Jan apa-apane kok ya padha to, Bir? Iya. Diteke lho Buku padha. kita juga sama. Kayak Iya. yo. Lah kuwi lho sikile masalah drijine ya 5 kabeh. Gareng kok iso 6 to rang kowe? Yo 5 to 1 2 3 4 5. Oh iya ding kaya 6 tak sawang kok kene ayo. Lah iki oyote kok. Wah ya. Lah Mbak Birgita bengi iki lho Mbak Lisa, ketok le sopan santun halus. Oh, biasanya. Biasanya rada brutal dhek. Oh, lah kok ngopo kok beda? Sebabnya apa, Bir? Ditunggoni Pak kula, Pak. Oh, wis duwe satpam. Nggih, ngene kuwi. Ya rasa diang. Kasar to. Layak to kuwi mau. Ya Mas Arif teko kok terus yo. Iya, kula kudu halus ngono wi. Dadine wis Rarep ya goren. Ayo. Ya Mas Tiko apa mau ngangge kopiah ya meh padha lho. Ayo. Dan Elak. tenanan kok ya. Gurin nyanti ya biasane nyuwedeg karo Elisa. Ayo. Engko jogete kudu padha, ayo karaktere kudu padha. Ayo. Oke, Pak. Dibuktikan kepada para netizen. Monggo. Gubuk asmara. Ya, yuk. Jadribe cakram. Cakram ya, kompake kaya ngono. Ayo. Tenan Madangkarae lali ditresnani tenanan. Nggih. Klindik-klindik masuk. Gamelan kok klinting-klinting. Lah yo ki mau lho iramane klindik-klindik. Kaya kirek dikalungi ya klinting-klinting. Ayo. Moga-moga. Cedatan sajrone
Seksi tenan le joget. Jan kaya Mimin Apri. Oh, mimpin apri perbandingane. Iki wedok tenan lho iki. Wedok tenan iki. Oh. Ayo. Aprine Mbak Lisa, Mimine iki. Apa le Mbak Birgita kali. Apa? Luar biasa sanget saestu Mas nggih. Nggih. Kekompakane niki gawene tresna dulur-dulur Ponorogo. Leres Mas, leres nggih. Wonten setunggal lagun melih napa tesih kuwat? Tunggal niki mangke sanesipun sing hot-hot kulaturaken nggen goro-goro Nggih, dawuh. lan kula suwun dumateng sedaya khususipun warga masyarakat ing Dung Banteng. Mumpung enten wayang, mumpung malam Minggu, monggo sami wungon nganti tancep kayon. Diniati tirakat nyenyuwun kalian Gusti yen nonton wayang nganti tutuk lakon muga-muga diparingi tutuk anggenipun momong anak putune soleh lan solekah kabeh. Amin. Ya nong, ayo coba. Mbak Winong. Ini Mas Ayu Winong Nawangsih. Mbak Winong, yo, Nduk. Lho, coba seneng iki tetep enek penggemarmu sing ngersakake ninggal katresnan. Ayo. Ninggal katresnan. Iki lho saking bapak-bapak BPD Desa Kedung Banteng. Ninggal katresnan Winong Nawangsih. Nah, Nganti piyai kene iki sinden-sinden jenenge sapa ya apal Mas Gareng. niki to. Dulur Kedung Banteng niki. Nggih, ngoten niku nggih. Nggih, mau ya coba kaya apa ta ayo. Moga-moga Mbak Winong. Langsung aja ya, Pak. Nggih, langsung saja. Nggih, boleh. Ya. Monggo, Nduk